Sugeng dalu Mbak Elisa Orcarus Alaso. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu Mak Cangi, Mak Limbo, Pak Cahyo Kuntadi ingkang minulya lan sedaya mawon para warga ingkang tumplek blek rawuh wonten alun-alun Merdeka menika lan sedaya ingkang rawuh para ingkang kula hormati, kula ngaturaken wilujeng dalu. Mas aku izin ya Mas. Nyandi. Aku ngrungokke suarane cah iki blet pipis. Bocah iki kok pilek ora mari-mari to iki. Lah iki pancen bocah iki asline saka Sulawesi kok. Iki gelem nyandang Jawa, gelem nyindan alhamdulillah. Mula yen enek tembunge Mbak Elisa sing kleru, sampean piyai sepuh wajib sing benerke ngono. Oh iya. Janten lho Pak De. Hah? Menawi kula wonten ketal ketul atur, Apa, kan menawi kula wonten ketal ketul atur, Kedal kedul. nggih. Tembung kedal kedul ki. Kita kidul. Ya itu. Kital kidul ora kedal kedul. Kital ketul atur. Kital kidule ngatur. Nggih. Kula nyuwun pangapunten lan nyuwun dipernahkake. Nyuwun dipernahkake. Ya. Panjenengan sing wis senior, wis rada tuwa, rada mernahke stetek, mboko stetek ngono lho. Nek aku nggon ngomong ki salah. Ngerti anatomi tubuh ora? Waduh. Setitik mboko setitik ora setetek mboko setetek. Maksudku ya sedikit demi sedikit. Setitik mboko setitik, Iya. sedikit demi sedikit. Iya, Pak Dik. Nah, dadi ora apa-apa. Ana klerumu aku sing benerke wong gandeng kowe iki ya dudu cah tanah Jawa deres utawa cah Jawa asli. Injih. Yen ana klerumu ya ora masalah, sing penting kowe tetep belajar. Iya, mau Pak Dik kan mangkat sekotol toh. Aku ya sekotol. Suwi-suwi marai mengkirik to reng ngomongane reng. Tol. Iya. Tol ora nganggo H. Aku gak pakai H. Ketoke panjenengan sing rada sudor rungon sih. Aku bilang TOL. Lah ya tol. Yo. Kan jenengan saka dalane, dalan tol. Nek aku saka daerahe, saka toli. Oh, toli iki Sulawesi. Genah reti to. Mlebune Sulawesi ngendi toli-toli? Sulawesi Tengah. Kuwi kabupaten apa kota utawa Ya kabupaten daerah kuwi nggon pinggiran, nggon banyu. pantai. Lah ya pantai iki isine apa? Lah, Ya ora banyu tok ya ana praune barang kok. Ya anu toli-toli, desane. Keh daerah mriko nek sing bapake. Heeh. Nek ibuke beda neh. Ya ora toli-toli. Ora. Ngendi? Seko Lambelu. Lah lambemu dhewe kuwi kok. Kuwi wilayah wireng, Lambelu wilayah. Lambeku kok. Takono to wilayah. Iki nggo gedhekke awak lho, kok lambeke. Ora aku ora metu saka kono ya Pak De. Masa aku metu saka kono ya ora sedeng. Ra sedeng. Sedeng kok Kanggo sedeng. mbokku aku metune. Sedeng ora sedeng. Ya sedang. Anu lambe apa mau jenenge? Lambelu. Lambelu kuwi nama suatu daerah di Sulawesi. Ya, Dadi bapak carane sekontol. Palu lewat Bon Kopi, lewat Doboli. Hah? Kok dadak. Wah, aku ora tahu. Aku omong prasaja ora tahu doboli aku. Wah, Pak De ki sesuk ki nek ngopi sing gentel, nek dolan sing adol. Kentel. Basa kowe Mas aku. Ora tensiku awakmu wae. Iki apike lek karo awakmu. Awakmu. Iki ya sak jam Elisa mong terus. Suwi awak. Tenang, sabar. Aku tenang ora ngerti-ngertiku tenong. Wah, kowe iki iso iki lho nyambut gawe sewengi iso stroke lho ngene iki. Lah ngopo kok
apa setrum? Lho, yen pawaan rupa ki Entuk ya? entuk nglawuhi. Nglawuhi. Apa nglawuhi tegesnya apa? Yo iso gelar, iso gulung. Nglawuhi ki enak disawang. Nah. Sedep. Enggak, lawuh itu bangsane pitik, dodo, tepong itu lawuh. Terus aku mbok padake apa? Bener, Mbak, bener. Mbok pangan aku. Mudiar kowe. Arep dahar Pak Haji? Ayo. Adeng dahar panjenengan Pak Haji. Jawab reng, aja meneng ae. Haji. Rawane bareng nesu mekrok. Apa sing mekrok opone? Lho wong aku salah siji mbok uring-uring wong kowe salah terus ora tak apa-apake lho. Oh, kula mboten nguring-nguring sakniki niku jenenge tanya. Nek rareti takon kuwi sing bener kan niku. Iya, dadine aku nek misale ora genah ora kok njuk bablas terus ning aku tanglet. Apa? Tanglet nyuwun perso. Oh, tanglet nyuwun pirsa. Nah. Wah, jane wis Apa wis? apa nganune iki Wis dalan, bahasane San. sakeh. Ya. Kosakatane sakeh. Akeh ning ora cetha. Lah, iki ngene, ben cetha, engko tulung dibenerke, Mbak Elisa aku nyuwun. Inilah dalam rangka hari jadi Kabupaten Ngawi yang ke-666. Monggo jenengan basa Jawa mlipis ngaturaken sugeng. Engko yen enek klerune mboten masalah. Nggih, nggih. Enggak apa-apa beneran. Nggih. Saiso-isoku. Sak-iso-isone mboten napa-napa. Pokoke engko malah saya salah, kula malah saya seneng. Mergo niku gareng saya mumet niku mangke ayo. Nggih. Nggih. Engkang baken kawula nggih nami kula Elisa Orcarus Alaso. Top terus. Ajeng derek mangayu bagyo anggenipun Ngawi ramah menika kagungan hajat inggih menika ambal warso kaping enem ka 600 enem doso enem Tiduke. Wong kleru ngenges. Nemat. penting kendel sing penting kendel Kendel kok kendel. Wah, lagi dibenake angkane wis kendel iki. piye Ingkang kaping enem 666. Ora 6 dosa. sewidak seko ngendi Malah nyeneni iki, Mas. sing bener saiki nek bar sedoso 10 dosa itu kali dosa, 3 dosa, 4 dosa, 5 dosa, 6 dosa. Engko terus dosa muka. Wah dikandani ngene 666. Yen 60 ki ora kanggo dosa ning wis karan sewidak. Sewidak kuwi sejatine wis cedhak. Oh, mula diarani sewidak aja dilih. Padahal umure piro? Aku ya wis kurang setahun sewidak sejak ora. Malah gawe blekungan dhewe kowe ora. Leres niku Mbak Lisa sing bener nggih 600 6 mboten usah dibasake. Lanjut. Enem atus sewidak enem. Betul. Nah, pinter. Kula dongakaken lan kula puji-puji lan kula bangga-aken. Ora ana bangga ki wong dicekel terus ngene iki bangga. Apa? Gimana? Terus gerak pola ngene iki bangga. Membanggakan yang saya banggakan. Lah ya banggakan ya banggakan. Ya apa Jawane kuwi Indonesia lek. Ya banggakan. Ngene lho, ingkang kula tresnani, ngono cekap sampun. Wong dibanggake Yang poin-poin itu saya banggakan. Banggakan ki bahasa Jawane apa? Apa Ya, ayo? banggaken. Lah, kandhane ya. Awake dhewe wong Jawa asli malah goblok ya reng malian. Mangsaku karo virus iki landhep iki. Ingkang kula bangga-aken Ya, yen ben. menika setunggal Ngawi nika kagungan setunggal ramah niku ingkang paling penting. Penting. Penting ya penting, ora pentung. Nggih, Penting. penting. Ah, weh. Penting ini napa ya bahasa Jawane? Ojo penting. Apa? Kuwi gawean lawas penting kuwi. Penting. Penting. Wigati. Wigati. Ingkang paling wigati. Betul. Ramah. Ingkang kaping kalih inggih menika petani. Petani.
petani iki gambar pulau kayak peta. Petani enggak aku tahu, aku pernah tahu kata petani. Petani itu cari tumo. Heeh. Tumone gareng, ya. Heeh, petani. Ayo gaene didis. Jadi itu kesuburan dan yang paling dibanggakan menika inggih menika pari hasil bumi saka masyarakat Ngawi sing dinikmati sama wong sak Indonesia. Betul. Kuwi. Nek pancen isih ana panggonan sing dianggep isih durung duwe det utawa dene miskin ora masalah, sing penting duwe ramah. Apa to sing manfaate ramah reti ra Pak Dik? Apa? Manfaate ramah gampang. Nek awak dhewe ra det garek takon tanggane. Bu, kowe jangan apa? Nah. Kene njaluk, jangan bayem, kene aku njaluk. Ah ning ning pasar barang. Bu, iki aku tak nganu ya nempil dhisik brambang, bawang, bayem, lombok karo wortel kabeh nempel sik ya tak bayar sesuk. Kuwi adalah fungsi keramahan. Kuwi ora ramah, kuwi ngrekes. Ngemis ora ramah. Lah, itu tuh penting loh Pak Desa iki bayangno. Uang nek ora mementingkan keramahan kaya aku misalnya, anak muda zaman sekarang. Sing penting nyambut gawe umur 25. Kerja. Tekan umur 45. Aku wis sukses, aku iso pensiun dini. Betul. Tapi terus aku arep ngopo? Pas zaman aku umur selawe aku ora tau layat, ora tau menyang nek ana pernikahan, ora tau awor tanggane nek ana bot repot. Ha ambasan umur 60 aku ora duwe kanca, arep ngopo tingak-tingu. Ha. Betul. Bener toh? Betul iki. Kuwi nek wong mementingkan pekerjaan, tapi nek awak dhewe ket umur selawe awak dhewe awor tanggane, ramah tamah, ngerti bot repote tanggane, kancane butuh apa direwangi. Sesuk umur 60 nek ana apa-apane, aduh Bu iki aku encok, apa ngalapor Pak RT? Diterke langsung ning rumah sakit, monggo Bu kula terke ya, kuwi fikir ramah tamahan. Iki lagi. Jos, lagi pancen kandidat dokter kok calon dokter. Iki omongane dokter ya iki. Yen ki mau sing pertama mau mahasiswa anyaran mau. Ya bener. lah. Iki bener, keramahan itu penting karena cari orang pintar, golek wong pinter akeh, golek wong sugih akeh, golek wong pangkat akeh. Sing arang-arang kuwi golek wong sing gelem kumpul karo wong akeh. Benar, kuwi hebate Ngawi. Sing duwe ramah tamah nomor 1 sak Indonesia. Betul. Nah, niki ngeten, Mas Gareng kalih Mbak Elisa kalih guyon nggih kalih nembang. Ngoten nggih? Nggih. Cocok. Kula wacane rumiyin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Dalang sak rombongan. Nah, mugi-mugi Bapak Dalang sak rombongan pinaringan kesehatan saha rejeki ingkang barokah. Amin. Dipun paringi umur panjang. Amin. Serat menika saking kula Bapak Suwarno, grup Blantik Dadung. Wonten ing Ngawi. Dalu menika kula badhe nyuwun gending setunggal pepeling angka kalih kelinci ucul. Matur nuwun Bapak Dalang saking kula Pak Suwarno. Nggih menika. Iki sampean waca Mbak Elisa. Kula sik baca. Iki dulu. Wah, nggih saged lek jenengan iki. Nggih. Nggih. Kepada kok kepadak? Kok kepadak? Oh ya, kepada Pak Dalang Cahyo Kuntadi. Kula sponsor ayam panggang Sidolaju atas nama Pak Ari Pom. Nyuwun gending sigrak-sigrak nggih, Pak. Nggih. Kok ana ngonone ya. Setunggal eling-eling Banyumasan. Pokok men Bu Kesi engkang nembang. Mbak Tuti engkang bekso. Wih, apal nggih kalih member-member Madangkara original. Member ya apa tuh? Member. Oh, member. Member. 2. Langgam Ulo Tampar Mbak Umi. Kula paringi ayam 5 kardus kagem Pak Cahyo. 2 kardus sing 3 nggo Mbak Tuti. Terus Mbak Elisa dan kawan-kawan matur suwun. Gareng digareng ora nek to gareng? Ora neng. Neng nek 3 dibagi sinden cacah 9 ki entuk
Ya kok dibagi-bagi ora ketanggon ceker. Iki sirah, dodo menthok, suwiwi, ceker. Iku tekan kene telek. Aja to ora malah telek. Lho, pira ya ora cukup. Ya matur nuwun, Pak, paringanipun. Nggih. Ugi wonten cobi bugesi wau sing saking sinten Pak Harnoto wau kalian ngondak malah kesingsal kali Pak Lurah Haryanto Kewadungan mau bugesi. Inggih, menika Bapak Lurah Haryanto Kewadungan, Pak Cahyo. Nggih. Ngersakaken tembang monggo nderek. Menawi kepareng ken mromosekaken bilih mengke tanggal 2 September mapan wonten dalemipun Pak Haryanto wayangan Ki Cahya Kuntadi bintang tamu Niken Salindri. Hebat niki Pak Haryanto. Gareng mboten nderek. Mangke kula usulke Niken Salindri kalih jenengan Mbak Elisa. Kula usulke mangke. Kula nggih. Aku ora melu. Aku ora diusulke. Gareng mriki pun enten kathah mriki. Muga-muga dandres. Dungane elek. Aku ora dijak. Ngono wong nganggur ora dijak. Kesene ta bugesi Pak Harnoto piye? Saking Tenggarong menika. Pak Harnoto ingkang sampun nate nimbali panjenengan. Menika sampun kepareng ngersakaken lagu sembarang lagune sing penting gayeng Pak Dalang. Sembarang ki sing aran sapa? Sembarang tegese manut kene ngono lho. Oh, manut kene. Kelinci ucul Mbak Lisa. Ayo iki luwih dhisik jenengan sing ngaturake. Pepeleng rumiyin. Apa Pepeleng rumiyin no. Kelinci Kelinci ucul riyen. Nggih, kelinci apa ucul. cetha kaya ngene kok nembang. Aja ngenyek. Giri lusi jalma tan kena kinira. Lek omong pancen ya ting pecotone lek nembang, wuh, kowe ra kedanan pengen roh wujudmu aku. Oh, giri ki ora lusi, giri ki bes lho. Iya. Niki nggih bawa. Bawa no, Tapi bawanya gula sulihi yang lain boleh. Bebas, monggo. Ya, dandang gula Malangan ya. Wah, Malangan nggih. Wah, sake. Napa kok? Uripe Malang kok dandang gula. Ya sesuk ganti mujur. Heeh. Maksudnya gagrak Malang lho. Oh, gagrak Malang. Nggih. Ayam cemang kang mubelnya putih. Iki luar biasa ya. Elok tenan Ngomong ora cetha lho, bareng nembang kok cetha ki. Nah, iya. Iki laire ning tengah gamelan bocah iki. Ora ya. Lahir di Palu. Oh, lahir di Palu ya, Oh, di Palu. Piye ampuh ra? Apik. Simbok nganten mandeka delima putih kambange mandeka gawe cuaning ati Bareng wis nembang gareng bungkam 1000 bahasa deh. Ayo. Piye Pakde? Ora mantra-mantra yen iki bocah Sulawesi. Lah iya to. Wis ayu, pawan apik, swara becik, dokter. OTW Doro. Oh, lah ya calon dokter. Ya. Tapi kok urung duwe bojo. Ya mek no wae to wong ngawi kene. Oh,
Mbok menawa jodohmu Piyayi Ngawi ya. Ya menawa. Menawa kok menawa. Tepuk tangannya mana untuk Mbak Elisa? Luar biasa. Reng, awake dhewe aku wong Solo, sampean wong Semarang. Ya to, luwih cedhak ning Malang to iki Sulawesi ya. Iki iso Malangan awake dhewe ra iso to malan iki. Ya muga-muga uripku ra Malang wae. Lah iya. Tapi luar biasa karena karep mau ditimbangi karo keyakinan akhirnya bisa. Ya, ora yakin kudu sreget. Karep diimbangi karo sreget. Sregep. Ya. Sregep. Nggih, Pak. Sregep. Ayo, oke. Lah kaya ngene suarane apik, pinter tur ya ayu. Calon dokter. Ora payu rabi. Aku wis sumpah sakjroning ati, lek ora payu-payu tak tampa, wis to. Tak tampa dadi kru Madangkara, ngono lho maksude. Tuh. Omonganmu karo atimu ra padha. Monggo diaturake Klinci Ucul Mbak Elisa. Yo.
Ajeng tepu ndi, Mbak? Nang ndi kowe? Kowe arep napa? Kowe arep derep apa piye? Mboten yo lenggah. Manut komandan. Komandan ki nulung merintah jangan sampai pergi dari tempat. Mbak Lisa. Nggih. Pun saya napa dereng? Mboten kula mboten nonton saya. Lek saya istirahat mboten napa-napa. Oh, boleh. Komandan malam hari ini manut kalih jenengan, ya. Aja percaya kalih lambene gareng, nggih ta? Sak penake mawon. Nggih, kula nderek Pak Dalang. Nderek kula nggih. Kowe uko malam kok ning dinggon iki wong lanang karo wong ayu itu tepak. Ya ben to nyapa to wong sane dhewe-dhewe. Aku wong ngadeg ora diperintah istirahat. Bareng kono ana wong wedok ayu langsung saya. Nakoni saya mak kaping-kaping. Lho iya no, sampeyan lek piyai Jawa terus karo aku wis akrab. Lak Mbelisa iki lek pendatang, ya to. Aja nganti atine digawe cuwa, digawe gelo. Men seneng lek nganti mutung ora seneng karo budayane awake dhewe melu cilaka lho, ngono kuwi. Heeh, wis kono lungguh. Kok ngono sih sampeyan? Apa kowe komandane nang kene? Kok ngongkon lungguh? Lah aku lha ya manut kowe jare mbok kon istirahat. Apa sing aku ngongkon aku nari iki sik kok ya. Nggih, sajatosipun kula niku remen menawi caket panjenengan. Sami kula nggih ngoten. Nanging kula nggih kemutan. Bener ya, ingat itu kemutan ya. Dulu saya di sini waktu ulang tahun Ngawi ke-661 sama Pak Seno Nugroho waktu itu belum jadi bintang tamu. Jenengan. Bintang tamunya adalah Abah Kirun. Nah, di situ memang Pak Seno memberikan ruang untuk sinden-sinden bisa tampil ke depan. Dadi iso berekspresi, iso ngetokke keahliane, dadi muncul kaya aku saiki. Dadi aku yo pengen konco-konco sinden. Dadi malam hari ini pertama jenengan menjadi bintang tamu di wayangan Ngawi nggih. Ya, bintang tamu di sini. Tapi kalau tampil di sini ini udah pernah 5 tahun yang lalu. Hari jadi kan ini baru ini jenengan jadi bintang. Artinya bintangnya 2. Aku juga bintang, kamu juga bintang. Nah, kae garenge kayak bintang 7 ya. Bintang 7. Obat sakit kepala. Nggih, Mbak Umi Hafifah. Nggih, kula kae iki coba iki. Lunggone. Enggak usah sewot sih, Pak Dek. Semangat ya. Kuat toh? Kuat toh? Cek kuat ngadeg ora ngono. Kuat ngadeg ora ngono lho. Oh, mingsi. Mingsi. Katane. Ku tak tang Umi Hafifah Ponorogo. Yo. Asli Jawa Tulen. Ora usah mbok kandhani. Heeh. Aku janean kepethuk cah iki jane ibu. Cah iki sing ndi? Iki Om Pipah iki. Ngaten napa? Aku ketok tuwekku. Sebabe. Lah wong iki biyen jane nonton wayang isih ubelen nylempit ning gong ngono lho. Saiki iso ngadeg gejejer ning kene. Dadi sidenmu kuwi apa ora wis tuwik iki? Ya ora ngono. Ngurmati karo Pak Degareng ya. Coba disapa dhisik, sungkem sik. Wilujeng dalu, Kong. Ora dihormati ra patek. Lho, pripun to jenengan? Ya aja tuwek-tuwek to. Ya aku rumasane wis tuwek ning aja Kong. Lah pripun? Om. Ya Om sik. Oh, ya Pak De. Bener Om mau lho. Om apa? Omplung ngono lho Om Ndang. Go paidon kok piye. Oh, ya wis ngene wis sakarepmu. Sebutan apapun tidak masalah, sing penting kowe tetep ngajeni marang wong sing luwih tuwa. Nggih, Kong. Ya. Ya tuh. Aja Kong eyang ngono lho. Nggih, Yang. Anu ongkong timbangane yang ku ndak dikira aku sing bau reksa. Oh, nggih. Wah, timbangane yang sing bau reksa. Ning tenan, saiki umurmu pira to, Nduk? 2.
Pas kuwi ora entuk dinyang. Pas. 20. Nggih. Sing sekolah. Tasih. Neng ndi? Ten isi Surakarta. Isi Surakarta. Kowe muridé Kota Ogrok kuwi to? Denggelmu mlocot iki. Aku iki dosene otok-ogrok ora. Lah dosen iki karo aku Kota Ogrok kowe. Ha iya. Ya muridé Mas Cahyo. Nggih. Karo Mbak Kesi. Nggih. Ya ditenani sapa ngerti rezekimu ya ning kono. Nggih. Ya. Nggih, Kong. Aja banter-banter to kunge. Nggih wae. Wis duwe pacar apa urung? Dereng. Lah kowe iki gaweanmu apa 20 tahun ora duwe pacar iki? Lah kula nek gadah pacar dilarani terus kok. Wah. Piye rumuse ben ora dilarani anu? Pak Gareng. Sik. Kowe dadi selama umur 20 tahun ki urung duwe pacar mergo duwe pacar dilarani. Nggih. Tak kei rumus. Pripun? Sadurunge kowe duwe pacar ta iki? Nggih. Kowe duwe pacar, sadurunge kowe dilarani pacarmu pedoten sik. Lha pripun niku? Lho lah timbangane kowe engko dipedhot, alung medhot sik. Ngono. Mula aja golek bocah nom, aja golek wong bagus, golek wong sing tuwek-tuwek ngono iki. Bener Kuwi kok keroki angler wisan ndeke kuwi. Iki kan mboten pas to nek kula kalih jenengan. Wah, ya ora, maksudku ora kudu aku. Oh, ngoten. Wong sing temuwa sing iso ngomong kowe. Nggih, Yen Kong. Aku iki pol-pole yo jangan bergerak kuwi. Ngene lho pedomane ngene lek golek pacar, Pripun? Pedomane 3-an. Napa niku? 3-an. 1 beriman, 2 tampan lahir batin lho ya. Nggih. 3 mapan. Ojo nganti gelem, ayo kita berjuang dari nol ngapusi. Kuwi idealis. Betul. Ngono kuwi. Idealis. Kuwi pedomane wong idealis ngono. Kok ngono? Golek pacar calon bojo ki ora usah 3-an mau. Lah napa? Loro wae. Lanang urip. Berarti wedhus kae ya lanang urip lho. Terserah. Ora golek wedhus wong menungso golek wedhus. Nek kowe ora sekolah sik ditutuke sarjana kaya Bu Kesi yen iso dadi dosen uga ing isi Surakarta. Amin pangestunipun, Kong. Kowe aja kanggung-kanggung lho. Nah pripun? Ya pangestunipun ngono. Pangestunipun, Ah. Kong. Iki bocah iki latah ya. Ya ngene-ngene, ora apa-apa. Sing penting ketokno. Sampai di mana kamu menjadi mahasiswa isi kepinterane sing wis mbok cecep ki apa? Nggih. Dadi Bu Kesi iki sing mbok cecep apane? Ngono. Nyapa sing nyecep aku kuwi malah. Oh sing nyecep kowe to? Maksude iki Elmune. Lah iya. Nggih. sing kowe wis mbok jikuk saka Bu Kesi apa? Yen aku percaya kuwi ilmune akeh. Yen kae sithik. Lah kok saged? Kae akeh sing wedok karo sing lanang. Napa nggih? Mula karo sing wedok wedi ae. Nggih to, Pak? Nggih to. Pancen tak akoni. Ning ya sebelahmu ya padha. Lek nang omah karo bojone basa kae ya. Oh, kae majikan kok. Ya ki Apa wis sing dikersake Ula Tampar karyanipun Mbah Sukron Swanda. Menika. Lah iki lagi krungu ki aku. Nggih. Gandeng diparingi ayam panggang aturna sak becik-becike Ya. Nggih. Ngemate suarane Umi. Takul nggih kene to. Bebas. Jejer Desi iki. Wino kok Desi ora. Oh, Desi ki adine Kabul. Iya. Ngawut e. Nano. Matek seri angkleng darma. Oprak iki. Oprak. Iya, cerita oprak. Hana cerita tingkae ula kalih Nano. Oh. ingkang samya jumburaya
Konangan Sri angling jarmo Yo. Awas. Hey. Terima kasih. Suwuk siswa budaya ki mau. Suwuk siswa budaya. Dok dok. Ayo. Bayaran. Bayaran. Ora kudu dondol tandol nong. Ora, wis versine wis baru. Heeh. Kaya anggere sego pecel metu ndang suwuk ae. Ki metu sego kok pas nyambut gawe manganku kapan iki? Sampeyan diniati tirakat prihatin, mrihatini Piyai Ngawi men saya barokah ngono. Oh, nggih, Pun. Nggih. Kula dongake mugi Ngawi saya ngrembaka kanthi lek-lekan dalu menika tirakatan sesarengan dongake Ngawi seluruh penjuru bisa ngrembaka kalisir Buddha Gudha Rencana saha lelara. Amin ya rabbal alamin. Bintang-bintang Madangkara masih ada Mas Gareng. Siapakah itu? Mbak Winong Nawangsih, Nggih. menika ponakan kula saking Tulungagung. Ya, Kali Mbak Birgita Ayu. Wah, Nah, niki pun kula ikrarke dadi anak kula. iki. Nggih. Sok yen rabi aja sambat sapa-sapa, Nduk. Omong karo bapak, wis. Kok akad nikah bapakmu? Lek aku muslim untuk menjadi wali tak waleni, aku ora usah tanggapan tak maleni awakmu. Wis pokoke tenan apa-apa diragati karo Pak Cahyo. Tenan. Wiwit A nganti Z kabeh sing ragat Pak Cahyo. Iya, Wis. Ning wiwit bengi iki dan seterusnya lek nyinden aja njaluk bayaran ngono. Oh, ya tombok. Lah iya. Ora ya. Mbak Birgita karo Mbak Winong tambah Mbak Elisa dalam lagunya yang lagi tren Gitir Sumilir. Nonton ngematke. Apa? Nggih. Aku seneng iki kintir pinggir iki. Gitir Sumilir. Lah ya, semilir kena angin terus minggir. Iya. Maka Mbak Elisa tengah terus sing ngapit Mbak Winong karo Mbak Birgita. Ya, nggih. Apa? Maka sa dipun aturaken Gitir Sumilir. Dados. Hei, ho, hei, ho, hei.
Awas, hei, hei. Hoyo, hoyo. Mbah D Giatun wonten Blitar, Pak D Kowo Sugeng Laras. Seluruh warga masyarakat Kota Ngawi tetap ramah dan barokah.